nggonku krungu kondang ana ing Surabaya. Iki jungring saloko panase ora wakan, panas banget ngentang-ngentang. Mulane ati guru kepanasan. Mergane ana putri kang lagi semedi ana iki. Nah, banjur apa iki sing arep digayuh? Menika anak kula pun lagi gagal, sama barang ikang dipun ayuh menika kok gagal terus menika kados pundi Bu Kulon, Mbok nyuwun padhang. Ya pancen ngono. Angel, jaman milenial iki jaman sing angel. Ora gampang wong golek gawean, golek jodho, golek rezeki. Kudu duwe kompetensi ngono. Lah kuwi apa to, Dok? Kompetensi mulai digagal. Waduh, Bu Kulon, kula menika namung saged manak ne masak boten saged macak napa malih nggih mung kados ngaten. Nah, ya ngono kowe ya kompetensi penting. Lah kowe duwe kompetensi manak kuwi apa? Wis tau kok coba. Oh, babakan menika boten. Maksud kula tasih segelan, Bu Kulon. Ya. Segelan. Menika tegesipun taksih perawan ting-ting ngaten, Bu Kulon. Ya, perawan. Aku iki wis bola-bali buka segel. Oh, ngaten sinuwun. Waduh, kok medeni panjenengan menika. Ora medeni dewa iki ya ngono kuwi. Ora usah dirasan-rasani. Ya wis, saiki gegayuhanmu apa, Nduk? Lek digagal. Waduh, Bu Kulon, kula pengin saged pikantuk priyogung ingkang gagah perkoso ingkang kagungan negara ingkang panjang punjung kemari pahloh jinawi. Cita-cita dhuwur. Ya, kena wong iki ya duwe cita-cita dhuwur. Ning kompetensimu kuwi ana ing rupamu kuwi lho, Nduk. Kok ketoke kurang pas saiki karo milenial ngene iki. Maca kaya jaman primitif ngono kuwi ora payu saiki. Lajeng kados pundi sinuwun. Nah ya, iki carane kowe lemu gentur topamu lan kowe ya iso kabeh. Ngono. Iso. Nek ya kuwi kudu ana komisine lho, mek kowe berhasil. Waduh, sinuwun napa ingkang komisi panjenengan suwun. Ya wis engko dirembug mburi wae, saiki kowe tak klambeni klamine dewa supaya rupamu iso tambah mencorong. Ngono. Ya kana mundur sik. Kae ning kono ning kamar kae salino. Mengko gen didandani para widodari. Matur nuwun estoaken dawuh. Nah, saiki kados pundi sinuwun. Nah, wong wedok kuwi aja cekek kreh kaya ngono. Sing apik. Lungguhe sing becik. Nah, ya ngono traksila. Saiki wis cukup apik kanggone remaja milenial. Ngoten sinuwune suaramu aja kaya ngono. Kira-kira sing rada pantes dadi wong ayu ngoten. Ayo Nduk, coba belajar sing swara bocah wedok milenial saiki. Menapa ngaten? Ya cacar-cacar kono. Lajeng kados pundi? Menapa ingkang kedah kula lampahi? Gampang-gampang saiki fotonen ya, mengko di-upload nang Facebook, ya, Instagram, gawe Twitter. Ya kala-kala selfie utawa gawe video engko di-upload nang YouTube. Engko nek akeh bocah-bocah milenial kok padha gandrung karo rupamu kuwi mergane ya wis dadi wanita sing sempurna kowe. Matur nuwun dene sampun. Ya wis saya mlaku terus aja mengamingo ya, aku tak bali makayam. Syukur karya sampean.